Bismillahirrahmanirrahim. Wa hasilu dalika utawi kesimpulane mengkono-mengkono ma terangan dukur an iku annahu satune kelakuan iku yajib wajib hukumi apa ya ayu takoda yang to den iktikad no apa annahu satemene hima cita-cita iku asbabun bagian termasuk asbab latak siro ora iso ngelabeti ora ono labeti ora iso ngelabeti kulahe kadu asbab wala fa'ili talan ora iso ngelakoni ay asbab wanal fa'ila lan sak temeni kang ngelakoni huwa ya fa'iliku allahu Gusti Allah Ta'ala kang ohulur Allah wah dahu hala dewinya Allah indaha ing dalem mengguwe hima dalam ngar sandingi ing dalem ngersane hima labiha ora kelawan hima. Jadi, kesimpulan itu yo cita-cita ikut bagian teko asbab kudu dipahami diitikadno bahwa cita-cita itu bagian teko asbab kudu musabibnya tetap Gusti Allah. Jadi la taksiro laha wala fa'iliya sebab ya gak iso apa-apa, gak iso ngelakonnya apa-apa lah tak siro, gak iso nyebab gak iso apa, dan dadekno sesuatu sing dadi kenyataan tetep asbab ya asbab senajan ku asbab iku dadi kenyataan ya iku bagian tekok kudrot, tekok pasti ini Gusti Allah karena asbab ikut dewe ya Gusti Allah kan saya ngekei dia juga sampai duwe keyakinan, duwe itikad bahwa asbab itu bisa merubah takdir atau bisa merubah kudrot bukan gak oleh wa anal fa'ilalan saat temani kang lakoni buat lo tetap sing nandangi ya Gusti Allah kabeh. Wa kanal mu'alib lan sak temeni mu'alib rahimahullah innama arada hadhil mas'alah baina yadi kalamihi fitan bir liya rifuka bidzalika anna wujuda tadbir la jadduyah lahu wala faidatah. Ngene mualif iki pengarangi kitab iki jelasno masalah iki masalah asbab itu tu supaya di liuk rifah supaya di kawarui bahwa asbab iku kudu sing nglakoni. Dan al-himah al-fa'alah idha lam tufid fi khurqati aswari al-adbar syai'an kaifa yufidu idhalika dia cok terlalu apa cok terlalu ngagung-ngagung no cita-cita kudu duwe cita-cita ini lek kepingin dadi ngene cok terlalu ngono lah yes ya cita-cita ya wajar nungson duwe cita-cita karena ya cita-cita itu sing numbuh no cita-cita ya Gusti Allah tapi ojo duwe keyakinan lek wong iku gak duwe cita-cita pas gak iso sukses karena cara kasare ngono iki kok ojo duwe pendapat kaya ngono karena kabeh iku kok sing lakone tetap Gusti Allah sing nentokno kok tetap Gusti Allah. Oke, okay. Contoh-contoh nih kehidupan iki ya kan kadang uang iku cita-cita nih mulai sejilid
pengin dadi ngene ternyata sedeng wis dewasa justru nyimpang toko cita-cita emang iku karo Gusti Allah dideleh nok tempat liya gak podo karo cita-cita niku yo akeh ngono iku. Walidhalika lan krono mengkono-mengkono layan bagi ayat tasyahul kola dawu sapa mualib arih istirahat no siro arih menengo siro istirahat no siro napsaka ing awak dewi siro minat tadbiri saking ngatur fama mongko utawi barang komah kang jumeneng bihi kelawan ma sopo ghoirukah liani siro angkah saking siro ikulah takum ora jumeneng siro bihi kelawan mali napsika maring awak dewi siro aitat birul holki tegese utawi ngature makhluk liumuri dunyahum maring piro-piro perkara dunyane holkun alal wajih ngatasi dalan alal dio wajihun nuk kawilukang mindah hueng kawilukang mindah nopo aladi hu ing kawilukang mindah nahu ing aladi kumat mumun dan cacat ya Allah karena satu menit Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur Allah iku kotak salah teman-teman nanggung sopo Allah lahum maring holkun bidarika kelaluman konum-konum tadbir arih napsaka minat tadbir fi umurid li umurid dunia ya karping ini gue maksudnya kan arih ngasuo siro ngeneng no siro ya ojo no kehidupan iki perkara dunia iki ojo ngatur lah menungso itu gak oleh ngatur kudungin ini sebab yo masalah dunia itu seorang sing nentok no wisan lian Allah Ta'ala kota kafala lahum bidalika wis di tentok no karo Gusti Allah wis ditanggung kabeh karo Gusti Allah wa qama lan jumeneng sapa Allah dalika ing bihi kelawan dalik anhum saking makhluk wa tola balan nyupri sapa Gusti Allah minhum saking makhluk ayu farrihu ya pangosong no sapa holkun kulu bahum ing pira-pira atine wa holkun minhu saking dalik wa yukawi mulan jimneng no sapa halkum bihaqi ubudiyatihi kelawan hake sifat ku mau sifat ngawulo Gusti Allah wa wadzaifu taklifi taklifatihi lan piro-piro bagiani merdi-merdi ni Allah fakot moko bloko ya isi yang jangan jangan menungso itu gak duwe wewenang ngatur masalah dunia iki wis ono sing ngatur wisan ono sing nentok no wisan ono sing nanggung wisan wahua utai tadbiriku ayyub ayyak diroyento kuoso sopal labdu awak di oh sopal sopal labdu kaulo linapsihi maring awak di wini abdun
syu'unan ing pira-pira tingkah ya kunu kang ono pira sapa abdun alaihi ngatasi syu'un min amri dunyahu saking perkara dunyane abdun alama ing ngatasi perkara tak tadi kang netrapi apa tak tadi kang netrapi hu ing mapa syahwatuhu syahwati abdun wa hawahu lan hawa nafsu abdun. Ini nungsa iku gak oleh ngatur-ngatur dunia iki. Karpe menungso karena dunia iki kate diatur kudu manut sesuai karo sahwate, sesuai karo hawa nafsuni kan. Karo menungso kan karpe ngono. Jadi iku gak oleh. Ya aslinya yo, ya menungso iku kan gak iso ngatur ya kan. Cuma ya rumangsa nito. Dadi lek dibalik nang tauhid sing bener iku, menungsa iku gak iso asline gak iso ngatur masalah donya iki. Ojo masalah donya iki. Ngatur awake dhewe, nentokno awake dhewe iki menungsa wis gak iso. Coba timan pikir. Iso sampean nentokno. Nang awake dhewe iki. Kapan nguyune kudu jam sakmene, turune kudu jam sakmene, tangine kudu jam sakmene, atur ngono iku lha gak iso. Iku artine apa? Ya menungso njen gak iso apa-apa asline. Dadi lek dibalik nur iku la haula wala quwata illa billah. Wis gak iso apa-apa menungso njenan. Nek akeh-akeh menungso iku rumangsa duwe kemampuan, rumangsa duwe kekuatan, rumangsa duwe skill. Engko kabeh iku kate diatur kok sesuai karo syahwate, sesuai karo hawa nafsuni, karepe kan ngono. Wa yudabbiru lan ngatur sapa abdun lahu maring syu'un. Ngatur maing perkara yaliku kang mantes sapa mabiha kelawan nafsu. Min ahwalin saking piro-piro tingkah wa amalin lan piro-piro kelakuan karepe menungso iku dunia iku kate diatur kabeh, kate diatur sesuai karo tingkahe, karo kelakuane menungso dhewe iku. Wa yasta'idulan nyawisno sapa abdun lidhalika maring mengkono-mengkono ma wa yahtimmu lan mentingno sapa abdun li ajlihi krana mengarah-arah mengkono-mengkono dalik di ahwal akmal keadaan kelakuan iku harus karpe apa makhluk karpe menungso iku wis kuduan lah, kudu sesuai, kudu nuruti sahwati karpe dunia iku dikate dikonokno oleh karo menungso iku. Iku kan barang sing gak mungkin. Wahada utawi iki ngatur dunia sesuai keinginan sesuai hawa nafsu nih iku ta'abun kangelan adimun sing banget gak iso gak mungkin. Istajela kang susuh nosoko abdun hu'ing hadali nafsihi maring awak dewi nih menungso wala ala aksaru malan menawa-menawa akeh-akeh perkoro nyebdiru kang woso kang wasani sapa abdun ku ing ma iku laye ko ora bakal tumibo apa ma fa ya khibu mungko rugi sapa abdun sapa apa don rupanyongkoni abdun waya tululan batal apa sayuh kelakuane abdun. Ya kaya uang ku ngono cakak-cakak wis
mampu nguasa nguasani iki. Padahal itu gak mungkin lah ya, kok itu gak mungkin. Suma fihi nuli iku ing dalam tadbir man sok man utai wong taro kakang ninggal sopo man al ubudiyata ing ngaulo wa mudod datu ahkamir rububiyatilan merlawani piro-piro hukumi pangeran, hukum kang bangsa pangeran. Yo menungso iku lek gak ngerti masalah iki ya. Yo iku kabeh kate diatur sesuai nang kudu harus sesuai karo keiring kekarpani hawa nafsu ni. Wah iku lek dituruti gak di cegah iku kan kok wong iku terjebak karo karo anune karepe dhewe. Engko lali nang asline menungsa iku kan diciptakno ilali ya budu tujuane supaya nyembah nang Gusti Allah. Wa munaziatul qadri lan merlawani pasten wa idaatil umri lan nyia-nyiano umur. Ma utai perkara ya yuh milu kang gelem no sopo opo ma ala akila ing wong kang duweni akal ala tarkihi ngatasi ninggal tadbir wajiti nabihi lan ngedhoi tadbir wakot ima wadihi lan medot lan medot kesenangani tabdit tadbir wa asbabihi lan pira-pira sebab tadbir. Nah, lek wong iku nduwe akal pinter sing nduwe akal perkara-perkara ngono iku wis gak dianu san. Gak dilakoni. Perkara sing iso nggarai wong seneng ngatur-ngatur iku dipedhot kabeh. Kot imawadihi. Kola sahal, lah, misalnya.